Taman wis sugih. Aduh Kang Mas Bambang Balowo. Iya, Dek. Aku ora bakal lilo yen Gusti ngaparengana mesti bala. Anggere tibane tali nikan salindri tak simpen tekaning pati nikan salindri tresno wujud bukan suci au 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 iki kesenian opo apa kau lagi ngono kepara nyongot nih. Gadek kena? Ya. Ya, tali kota. Nini dia tak titis tak tak titis. Ayo, Pak Bot, ayo Pak Bot. Bos sambul sakit. Nah. Jalan. Yen wis tak tukoke wujud tali sak kotane saiki karo ilang sak slirane lunga menyang tanpa pamit ra ngabari apa lali kowe karo aku iki yang regane kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ngilang otakku kletin kain aku golek tali kota otakku 600.000 apa Calvin Klein gak Calvin Klein ya iki mas talini ojo litini marakan kereni kurang gede ya bakal aku dijodohke malah karo priya siji wis cukup mong sawene wae tekan mas anggap pasuke aku ora bakal yen Gusti ngaparengake mesti bali tali kota iki tak simpen tekane pati tali kota saksi tresna kang suci ayo
tresno